Tajar tenan lho. Ora nyepereke lho. Bagong naik katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoknya kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan, ora ngerti. Oh, seret jopok. Kan. Wah, ayo, bagong. Undaan barang aku diseret nganti sirahku suarane totototototototot. Apa orang ini nyepeleke aku naik nesu ora bain-bain. Oh, kau tak kandake bapakmu yang kau geger negara Ngastina. Omong Semar tak pasung neng pawon. Paman Aryo wonten dawuh nggih. Dering antos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna. Mriku mboten pangling kadisowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Le. Adat saben iki sing sowan mesti Petra. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Dawo. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingono nggir, kaparingono sedos rewu nopo gang selas belas ewu sepatu singgal Bagong menika kesah saking datuloyo awe ngatasnya kene kinggon papaning poro priagung, papaning poro lugur, papaning poro nayoko punggawa wong sing duwe derajat pangkat lah kok diko derajikan batur diko derajikan ponokawan kakang Durna pripun mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kiniro. Aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Aryo, munten timbalan gender anggur biyen. Kula badhe dangu sowanipun Bagong. Pono kawan Bagong Bodo Larjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Pono kawan Bagong Nonamet pasang Kalimantabe dinebena ing ladune demawain tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang kemarin kula ngaturaken sembah mambekti kula ngendi njenengan. Ya Bagong tak tumpu pangestuku tampan nono. Lha pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan paripe menawi sira rambut Duryudana kula cancang pucaking remi dumawae wijang rumketing gonggong andel ora kula cancang pucaking weni nun weni dudu remi lho dudu weni dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong. Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayuga nunggunmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayuga nggen kula ngabian sami kula mboten. Pono kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak patih. Padak iki sirah ning Pate Harya Sengkune wilujeng bekti kula kunjung ngene kene Pate. Iya Bagong pengestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayane ning kasantosan. Oh.
Bagong padha rejo sak pratamu. Mban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi lho ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soko lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo soko lima. Soko lima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane siluwun Ngastina. Kowe nek ora dikaei soko lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Jupuk gendaga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ora urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing kala dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semok kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis, wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca kowe nek carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya ming mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Selatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya Bagong, nak tampa mengestu ku tamanana Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu Ngawangga Digdaya Sekti Kalintang persasat kondange menungsa, setengah dewa kadigdayane wek karo aku. Agong, Ndara Josa Pratama. Mantune mundur karena wilujeng ya. Ayo gawe ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 iki nang omahku iki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong.
wonten dawuh sinten? Sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah, sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angrut sing arep tok pangan wae apa? Mboten nonton to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kaliyan Sinten Prabu Duryudana. Ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Yo, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sa ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Yo. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten nonton sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis Anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamuntun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, ning kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni, bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ngen minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken nggih mawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sampe jagung lan pun bagung. Menika langkung marayogi Bawa Nembang Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagung sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapa Penembahan Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisan. Aning perang Bratayuda. Ing kembar manyar-manyar duning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane anak Prabu Duryudana kowe buta karo aku nggih butamu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun priksa mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul mendi idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah, asline kula iki pengen golek karo bapak.
bapak kula sapa, nek pendhita pendhita ngendi pertapane, nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh kan ora kene aku ora ngerti karo bapakmu, mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerto nek laire ini dhisik kula maneh sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon, tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlengking saking menika, nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan saka lima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna? Dasarmu apa? Lho, nek kula amongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo kakek kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndak iso apa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak prasi anak kok anak Prabu terus ta iki? Dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap Sapi sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo Dewa. Dibanjut karo Dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maring akan ngampil Lembu Andini benjang pecah kula kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Dene nalika Prabu Pandhu bebedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do. Ah piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu, ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedih Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut mergo Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoi karo kiwa tengening Prabu Destarata. Ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe. Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwae Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya meng abdi kaya meng batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pamunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina.
Mula nek ngestina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwe-luwe pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Terus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobo Durna kados mundi? Sekedap kene, sekedap kene. Oh, dolole, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapat karo impen. Ora ana sambung rapat karo pasemenan. Upama ana sambung rapat karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakal Durna. Oh, ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakal Durna mergo Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alis trek kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungso? Bor sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yang kowe tangkon karo bapakmu. Sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh. Lah kok dadi kowe nundung karo Begawan Durna? Ah iso ora iso pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendangi. Hus. Ah lole lole panas maning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi barep 73 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karemu, ora ya sak karemu, legane ngatiku. Yo, kowe kok yo ngadeg. Wis tak obati ket mau. Nek nyolok mripat. Kebangetan gak mau nyuara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibaraté kaya ngutek-utek macan turu, mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek nang ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek mung kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune kuwi apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen. Karena iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marmo Sato sak kancane Karta Dendo, Karta Piyo, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu nek ora dirasa-rasa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampung ing pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti dik mati nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa?
Aduh, kayak abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendeli kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kok ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Oh, seret jopo. Wah, ayo, Bagong. Yo, ngonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang geng kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulumantar merganing pasemenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng patuk anak Prabu Ngestina mangkebyake para sata Kurawa. Kon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngestina. Undaan barang aku diseret nganti sirahku suarane totototototototot. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, engko tak kandhake bapakmu yang kowe gawe geger negara Ngestina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kuampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula umbeng iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat. Papat limo karo aku wis pas. Ana perang par gonggong arep. Ora guyon iki serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki mung kepenak kok. Bagong, kowe iki anake begawan A misale. Tawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono ki mung kari omong. Mung kari kepenak. Mung kon ngene kok rekasa. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa bataku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gawa damen ora kuat kan. Ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus.
mergo sing dadi harapane menungso kowe takon karo sak pepadane menungso Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan wae Suwitara Durna nek Durna ora weruh gunane apa anggo nyandangan cara pendhita? Gunane apa anggo sandangan cara brahmana? Tadali sandangane. Tadali, turake katoke cawet. Iya. Gulange bandel jepreti. Aduh. Kudu nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko iki. Algo Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja putri. Mas aja tiblarai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Ndelok sik Durna cekeli.